Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kalian panjenengan. Oh. Badhe wonten pigantos kalian kula. Ih kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya. Oh, lole. Kandhang bleguduk swalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana. Ali loco ali. Werkudara? Iye, apa sewijining nayaka tutu. Apa Punggawa? Tutu. Wah, tutu. Durung. Piye kowe arep ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak arepake. Kawula cilik. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kowe acahke Kalonjono malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyanmu. Wah, njaluk ngapura bagus. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Etok-etok ora kenal. Oh. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Samban duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Ah, nggih. Sinong mati Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana pale lumut ambrak kanggeng oi to dencengan oh Amanaryo wonten dawuh nggih ndadosaken kerjot raos sing manah menika mboten pangling sawanipun Werkudara kasinggihan mekaten nggih anak Prabu mbok menawi wonten wigatos ingkang raying Jodipati sowan wonten negari Ngastina tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun nggih monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina Bamanengga Prayogi kula nuwun ngestaken dawuh adiku diadiku bocah bagus Werkudara padha raja sapraptamu yayi ana negara Ngastina. Wah. Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Kadhahipun Kakang Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun Sengguni bapakku ya slamet tekaku aku ngaturake basaku katura kula tampi Raden ndadosaken bumbung raos sing manah oh anakku ngger Werkudara padha slamet satekamu Werkudara Durna bapakku slamet tekaku ora luwih swijapa aku ngaturake basaku katura Tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya Li. Ndak gegem dadiake jimat. Yayi Padhararja Karna kakangku ya. Slamet ning sambikala. Bektiku katur tak tampa Dimas.
Yai kadangipun Kakang Yai Werkudara. Werkudara Wonong Paran. Apa wigatine dene sira Yai sowan ana negara Ngastina? Mula diake matur marang pun Kakang Yai Duryudana kakangku. Sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura. Dene prapaku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu. Iki nedhenganake Pasewakan Agung. Ning gandeng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep. Mula aku tumuli munggah ning Datulaya. Ingkang wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku. Wong atuamu sapa Dimas? Bapa Durna, ya Durna bapakku. Siadi Darbib. Lelakon apa dene butuh kelawan bapa Mnemban Durna? Duryudana. Wis watara ana sak candra nganti tekani tunglungganing nggo dina samengko iki. Mbarep kakangku mersasat kaya dene wong koncatan. Rasa jatining urip merga ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku. Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga andha ingkang sumindhe banon kang tinumpuk. Mbok akeh nggonku nyebar para wadyabala telik sandi supaya goleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku parandene Gagar Wigar. Tumuli nalika semono aku rembugan karo Jlamprong. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprong duwe iku partikel. Yen to aku karo dheweke tau tati suwita Brahmana ingkang wis kondhang monyor-monyor. Ora liku jaba mung Durna bapakku. Mula dina samengko klilan ana aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta. Duryudana, jagat Dewa Bathara, Durna. Wonten dawuh nggih. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten migatos kaliyan kula. Ih kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya. Kowe arep takon apa, kowe arep perlu apa? Mara gak takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Mula padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing Kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning Dungul Wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Nger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu, ning apik-apik iki ra dibaleni to. Mula coba kowe arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Yo pancen bener-bener ngono. Lho, lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora, nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mengandha ingkang sumindhe. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana, sewa sugata, para pandhita. Tak jaluki tulung golek menyang didununging para Drupadi parandene Gagar Wigar tenantu karya. Mula aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku prisa Mbak Yuku nendi tak golekane. Tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Ah, lole. Kancang bleguduk swalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana. Ali loco ali. Werkudara? Nggih. Kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowan negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi.
Ngimpi apa? Ngimpi yen aku ki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tok kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tok longi, ora ana sing tok luwi. Yo. Lan nalika semono aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulanmu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti Mahanasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake Entawara Drupadi ki tindak saka negara Ngamarta aku wis ngerti. Aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Iya. Ning tak ndem ana ing pikir, tak cocoke karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi, sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak tok alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita monyor-monyor. Sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Iki ming yo. Ora ana liya ning jagat. Yo. Mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye, munggo nggonku bakal ngupaya. Ngene. Apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya. Apa Kang? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha. Utawa jer basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Iya. Apa-apa sing bakal dilaksanani atau digaya kuwi kudu nganggo pitukon, wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar Pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang ndi lenggahing para Drupadi. Lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang Praja ing Ngamarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik Mate, pripun? Korban niku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Wah, iya. Tumbale apa? Apa sapi, apa kebo, apa wedhus, apa wujuding pitik sing wernane mulus. Dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Ning sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa utawa manusia. Iya. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku sagu dadekke tumbal menungsa mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ing negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenemu kaliyan to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang lara. Monggo kembange lara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani manungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, dudu. Satriya, dudu. Brahmana, dudu. Wah, apa sawijining nayaka, dudu. Apa Punggawa, dudu. Wah, dudu.
Durung. Piye kowe ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak karepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentolo. Riyen wujude korban mau Nalindra sing watak angkur tak betetane. Kok sik Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdine ratu. Wah, abdine ratu. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget? Ora. Mentolo lahir batin. Ora mentolo sebab apa? Yen panjenengan mentolo lahir batin, gandeng kowe iki satriya Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake. Ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Sekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Tenan? Yo, tenan. Ora bakal mingko. Ora bakal mingko. Mono gak kelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Waradrapati ora kejaba amung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara? Kaget to kowe. Ketok pasuryanmu, ketok rupamu bareng aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padhang kok kedadi ciput. Pucet. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria ki nek nganti ngelincati wis nganti sumpahe. Wah, bakal tetel kasatriyanmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki satriya pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Meng perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding Panakawan siji antaraning telu. Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para Panakawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Najan tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ku ora bakal iso urip ijen. Ning kudu urip ing tansah sumandhing marang sanak kadang mitra kawruh tangga teparulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene-seprene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo Panakawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Waradrapati. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani ora? Patenono sik to Dik Paten. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlep. Bagong mati. Dewi Waradrapati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo wis monggo. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Aku tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Baganturna. Kowe tidak karo Baganturna. Nek kowe ora percaya karo Baganturna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Lamun perkara ora mentala ta. Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Pateni.
Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora bawe-bawe. Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora mung Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah to gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabecikane wong, wah ora bakal entek nggone males kabecikan mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi larang kewajiban minangka dadi batur, dadi ponokawan. Kewajibane batur, kewajibane ponokawan kuwi momong karo bendara, kuwi wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kebecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kowe acahke kalonjono malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyanmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Rumangsaku kok saka seneng-senenge Kakang Durna kok nganti Lelingga Karja kok karo mencolot mak gludak. Wela ning ya ampun seneng-seneng sik Kakang Durna. Lho, kok ora seneng sebabe? Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Merga sing mateni iku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngoten nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel. Matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang nggih. Bagong candha Werkudara. Sirahe sabete ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning pati. Nggih. Kula kalih sampeyan etok-etok layat. Oh, nggih. Men ora ketok nek kula kalih sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok. Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Etok-etok ora kenal. Oh. Ngagem kacamata riben. Oh nggih. Ireng. Samban duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih Kakang Durna nggih. Nggih. Matur nuwun Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami sampun. Dipun pestakaken menawi Bagong menika mangke pecah.
Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin, mati ngletak sian mriku, kubur jejer karo Bagong. Oh nggih. Petruk karo Bagong tekane mati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Ngletak teng mriku, kubur dadi siji. Wih. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sareane gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar lara gletak teng mriku. Mati. Lho. Pandhawa pun mboten duwe pengayoman. Pandhawa ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna ngerti Panakawan mati, sedih. Woe. Hubungane apa? Kresna kali para Panakawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih atine terus nunggone teng mriku. Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula ta, Depate? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan niku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih mergo kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu Kaude. Pundi? Kaude. Niku nggih napa niku? Niku lho sing nggo mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. Kaude niku dudu UGD. Nggih. Mlebu Kaude terus diinfus. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar para kakangne mati mongko sing ngombani kembar niku Pandhawa telu. Darmakusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakane telu sing ngombani dheweke mati nelongso kembar. Oh. Terus darah tinggi. Nggih. Mlebu ICU. Napa? ICU. ICU. Tulisane ICU. Nggih sak karep sampeyan pun. Boten matur nuwun. Sami-sami nggih. Kembar mati, Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Lho, sampeyan ajeng mati mboten? Mboten. Kula katur ki sedih nek ajeng mati. Mungkin urutane gampang ngoten niku, Depati. Nggih. Boten wonten dawuh. Sampun remen rumiyin. Dereng katuran kasembatan. Nanging tertentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun Panakawan tunggalan tapi tiga. Nggih. Samangke Pamanarya wonten dawuh dipun odha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasembatan mejahi Panakawan panjenengan wangsul wonten Garing Astina. Menawi Werkudara mboten saged mejahi para Panakawan dipun ampyak Werkudarane wae sing pateni ora sah Panakawane. Ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan Go Prabu Karna. Kula aturi dados cucuke ngajurit. Nuwun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nengga ingkang rayi ingkang raka wonten Garing Awangga. Klilanana kula nyuwun pamit, kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten. Inggih, sampun ngantos dipun tangleti menapa sababipun. Namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Sampun nggih, sampun. Mboten sanipun terasaken rembakipun sampun. Boten kasinggihan. Yayi Surtayu. Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu ki lho. Nggih. Wonten dawuh Koko Prabu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton kula nun parmatal wasilan. Yen tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Surtayu. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedhaton delok saking dampar karo kinampit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung tanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacarane keprabun. Kawis dengan saking mandra tindak Sri Naranata ngantos kadya ngirang penggaling Sri Naranata wau.